Ani karo dewa iki omong Adipati ya. Oh sing jabuti nyawane titah ya pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawa cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu cabuten iso mati trek. Wah. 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 Iya. Waduh, truk. Bathara Guru, pukulun. Hah? Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulun kula ngaturaken sembah mabekti kula konjuk pukulun. Nyaya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksudnya? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Ora mesti ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambikala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah Candra Dimuka mawon? Sapa sing cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggonku kuwi kawah Candra Dimuka iki papan neraka lho, Gong. Kowe yo aja ora mati kok. Bagong pangestu ulun tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggenjengan diwa lenggah. Pukulun, iya ya Bagong. Kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten nggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong. Wekdal sak cepakipun ora aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir. Wis ki omong, Mir. Kowe mundur. Siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen aku ngrawuhke kowe ya. Ya senajan aku kuwi tata lair lo batin aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jenengan ndika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadya ndederek dhateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Ya, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki. Jane aku rak ping nampa penangise anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal bangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula. Bisa makarya lan entuk pangupaboga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak
nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru mongko mapane neng kayangan. Hah mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong gandeng aku kuwi disebut kakangne Bathara Guru aku Sang Hyang Ismaya mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya tumuli aku ngrawuhke marang adikku Manikmaya ning Pringapus kene ingkang wigati mbok ana mulunge atimu karo anakku Bagong mari ngono ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru men supaya Bagong nggone bangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna yen kowe njaluk ijol-ijole apa yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage kowe matura karo aku nang jeneng aku wong tuwa ora tetepungan anak polah bapa kudu kepradah nek anakku wis polah bapakne ora pradah ndak dikira aku muspra le anak-anak ing ngatasé anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae ing ngatasé anakku njaluk kok aku mung mangku tangan ora nuruti karo karepe anak engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak mekaten Kakang iya menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi syukur lah terus wangsulamu piye nuwun sewu Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa sinembah para jawata para kawula estuning manah kula menika tasih gadah raos gelo Kakang lah ngopo lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama pukulun Sang Hyang Tunggal nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan dumuli rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka kayangan lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadang dulur-dulurmu kabeh tumuli kowe dadi dewaning para dewa kuwi sing tok gayuh wis kasembadan mula aku tulungono aku sing wis trima urip ana ing jagat iki gagih tulungono srana kowe nulungi karo anakku babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula lah terus namung kemawon slaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa nuwun pangapunten Kakang Semar tasih wonten kagol kageling manah kula pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru binangun wonten ing Bali Martya Kundha manik aglar sanggening para jawata para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang kalian pernatanipun Bathara Guru sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat boten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke boten purun nyembah boten purun tata krama kalian Bathara Guru sapa kuwi lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak wani ngranyak ora tata krama wani ngranyak ora nganggo gaul karo Bathara Guru apa ora wedi karo soting Manikmaya Kakang Semar Bagong badhe kula paringi kajeng Dewa Ndaru tuwin Jaya Ndaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken kok sik kowe jane sapa ta kuwi sapa menungso kok nekate kaya ngono mboten sanes kejamin namung Kakang Semar pribadi Kakang Semar piyambak monggo kula aturi ngaliti dhateng kawontenan panjenengan kula menika dewaning para dewa nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata ngagungaken asmanipun ingkang rayi dipun mirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen ngandika ngajeni dhateng dewaning para dewa panjenengan mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru panjenengan mboten purun ginakaken tata krama menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliyan Bathara Guru
kersa ginakaken tata krama kaliyan pun Bathara Guru. Kula badhe maringi kajeng Dewa Ndaru Tuwin Jaya Ndaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja syaratnya gampang ora Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang, ning batin ning ati ngrusak kok iso ngono. Wis ora Pak. Aku mau nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mau nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewa Ndaru, ora nganggo kayu Jaya Ndaru, ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa bapak kakangne Bathara Guru. Bagong kowe iki dewange wong kok malah ngune-une karo bapak sing goblok kok. Ngune bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe, aku ora butuh tok labui. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mengko nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak penake dhewe, Gong. Mun ndak malah papan dunungmu pring apus dene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki gane dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Piye menah iki? Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kira beda. Ada nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku ki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ngene. Rika. Wah, malah digo. Ngene mawon Bungulun. Nek Bungulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalawan kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ning kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Milik perhutani tak tegar. Pamane mung milike dewa. Tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae kowe meneng. Kita arep apa? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngesaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, Tereng padha suaramu, Tereng. Mbah, ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Bagong iki landhesane siji, bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis aja kok sampean wis kerubuten para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni kok? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ning kawah Candradimukha. Ora masalah. Gong, kawah Candradimukha ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ada.
Mboten apa-apa, nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Mang jagal sik. Nek kula wis iso jagal arep bleh sakarepmu, arep keleti sakarepmu, arep tongseng sakarepmu. Ning Bagong ki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagu omongan tok engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Lane wis bengak-bengak ora. Sampe nae dhewe. Nek sampeyan aja ngasorke derajate bapak kula ora trimo. Bagong kita wani lan panjenengan sing kawedene apamu? Gong pajan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Ora ngrasa cerewet iki sarep dadi kok ndak gek metu-metu. Kok aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun paringi syarat ing kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kasa baline. Sampai orang menengke Dewan Daru Jalan Daru rawe andas malang kapuntung kita wani karo panjenengan pun sing kawedene apamu ayo ning di papan wong neter kadidayan dikrubut para dewa cemplung ning kawah candra dimuga siap ayo ora bakal aku wedi rupa wani jembar wani sakjane ngapa ya Mir? Mula penyakitku kira mari-mari ngrasake Bagong. Aku dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ora entuk kayu Dewa Daru Jaya Daru. Ora entuk ora masalah. Ngapa? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ampo. Piye to cah iki aku mulai bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati kawujudane. Ngono ya. Wis men, apa aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan embere kok ya nyicil. Orang yo kan yo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandhangono. Nala garing aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ngombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi-endi? Kowe rasane ngendi rek? Ya. Petruk rasane ngendi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki rame ngijen rene padahal nggo karyawan rong bus e. Emang kene ngijen aku ora aku yang rombongan. Dadi nek dewa-dewa do ora meneke Dewa Daru Jaya Daru, aku sing bakal nyogok nuwuhing para dewa. Ya, sekarang. Wis ya, Tru. Ya. Oh ya, Pak. Heeh. Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku duwe adi sing ngono. Ngomong apa ya, radang. Pareng ya, Pak. Iya sing hati-hati. Wis, lenggah sing kepenak.
Aku mangkat aku. Wait. Ngopo ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Kareng seneng karo bojoku. Apa iya? Kuwi sok WA, aku sok ngonangi kok. Napa reng? Ora kok. Ora ya kuwi wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Trek. Kesibukan dungulmu melocot ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Iya. Ya, engko kowe dhewe seneng. Dapurmu rangu, bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggasen kene ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing ati-ati Bagong. Pethoke aja kuwatir, Mek. Pinuntuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang. Sapa itu? Dewa jenenge kowe biasane sok apal Bathara Indra gitu. Dewa sikile ora kambal-mal. Ora, ilmu hitam lho. Ilmu hitam kuwi kancane Wanda kudu mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon ngarang ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong. Nah. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Ben iki kowe sidane ya glete gak tak basa-basanan ya, Truk. Engko nek kuwalat. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. Mancen nekat ngono. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya, Ndra, nek bener aku wedi. Ning grama kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Embuh. Kok plek. Tatin mumbul kok ora. Kok pleke akeh banget. Nggak mumbul. Yo, wih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tak nggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku itu. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho,
malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu kene salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kajewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus diis ngono. Aku ora siap, Pedro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Ndamu mripat. Kan ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kok arep dibondo kaya penjahat? Cacing nek pidak menungsa molek butuh males, Ndra. Bagong ki menungsa, duwe perasaan. Anak kowe arep nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawat dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tiban nangane Petro. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe perang sik nek karo kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya baleni saka tanah-tangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Tak dene ngono kowe sing ndara gayeng. Wani karo aku. Sing tak dari matamu. Lho. Apa-apamu? Ki merkane pare pangha kayane. Iki merkane maju becare. Arep mati terus. Lho. Sebabe kowe nonton ora? Saka kadohan rapati ketoke. Kowe jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Heeh. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Kena. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek muntah aku terus. Wah. Mangan apa? Mengangin. Ora kelebon apa-apa to. Urung. Mau tanda sawangan diantil jil kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra wis ora ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Bathara Indra teko sek ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya ming kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan omah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Oh to. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarene bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki ndek pengapesan.
Dewa ki derajate dhuwur sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa ki ora kena digrayang nuwun sewu mestaka tekan dada. Oh, nek digrayang dada mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah aja nggon dada, weteng padha engkul. Iki nek omong kosong iki. Engko aku maju mulai diajar ora. Nek nganti ora kena engko nempuke karo bapak. Oh, kene medun. Kene medun. Jos. Tenan tetep tas lentrek yakin. Antem kon weteng diep dhek dingkluk sesentrek tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati kene aku. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Canggleleng padake anak Semar gantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi nyukup sikek. Nah. Lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantep karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Dewa kok tak ajak ngomong yakin ta iki. Memantapkan iki. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep sambat lekane atiku kowe. Waduh, untung mati aku. Wong edan Bagong wong edan Kakang Bathara Indra kena apa medyan ngantem ya milih mak cekluk larane ora jamak wong sapa iki Ulun Bathara Brama. Weh, dewaning geni. Iya, nyilirake Mas. Us. Arep ngomong kok udah terande geni. Ngene. Wong edan. Wah. Aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ece tenan. Arep ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra. Hah? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa. Sampya mungsuh aku kowe. Wiladal ngedapi-dapi temen. Wani karo aku. Sing tak wedeni amamu. Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Ku paling ngetoke geni sak lumbung bandung ngono kowe. Bu, aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, ngono ya. Sing dadi nyatane candak aturke Bathara Guru nampa pidana. Candak aturke Bathara dosen. Nampa pidana. Pidan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora minat to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu. Pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Ngene Indra mau dekok. Ila dalah mati iki margane pati margane. Aku nang. Wah! Mati aku.
Kang. Cara brangae bajigur ngono. Ah ngapa? Tak inceng ndase. Heeh. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules. Leren sik terus. Oh iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Emoh. Leren kok golek es teh barang ora. Tulung iki nek ora tak ombene weteng kula tenan golekno es teh bayarono sisan. Wah. Cang nekat ra jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyoro tambegan ngono wis mari. Mah. Nah, wetenge dilus-lus. Nah, kowe ora ukuran kok Bang kowe iki. Penyakitem piye kowe? Aku gede banget semua kok, Bang. Mbok rasa cerewet, rahasia kok diomong-omong ki wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane pung. Padahal klontong sapi kok. Ya ora ya. Yes, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brahma. Nggih, ora gleleng kowe. Gleleng kok kowe. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Temgguru. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ku nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Tru, ngematke sing tenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Tru. Iya. Nek ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Yo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira kok Bathara Yamadipati njabut kowe praitno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu legane kae. Mundura. Kaya aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati. Ya. Oh sing jabuti nyawane titah. Ya pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawa cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu jabutan iso mati trewet. Wah. Iya. Waduh, truk. Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Tangile, aku ngerti Yamadipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbok wujude apa terus tak timloke ning awakmu. Tangi, Gong. Baru nyawa kirik kowe ya. Gong. Waduh. Emoh. Mbah wis cilaka. Wah. Ayo, sini atiku ayo. Wah, Petro ayo. Kandang wae. Wah, dah.
Yama Dipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip. Lho, krasa to kowe? Krasa. Enak ngomong kok ngene. Kleru nyawa kire. Wah, jan. Arep tak dol ora. Arep didol-didol ora. Lho Yama Dipati sing ngoyak. Minggir ayo. Arep tak apa? Jabut genti nyawane. Gong-gong. Men pokoke. Kok cabut genting mudar kowe. Ajake anak Semar iso njabut nyawa to iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke Gong, ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Sakake. Aduh. Wah, caedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku mulih njabut. Aku kadang ora tak jabute metu dhewe. Ora lutuk dingonane kowe. Kejenggit e panis e. Kowe nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal ora ajar. Iya. Oh, lah edan dipreteli. Ya. Ayo kuwi anu wejre bus kabeh. Waduh meh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Ya, wah wis. Ya. Nah iki tambani. Lho apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Kuwi dikerok jenggot iki. Lho. Ben ngopo? Ngiwu kok jenggot. Ngiwu ki wedhus ben mana? Oh, ya men kuwi senengane kok senengane. Wis ana mulih kana. Ya ki kowe. Nah. Wis bali kana. Mewah-mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulih, Pak. Wah. Pandhita kang minara wangsit pindha kombang. Pindha kombang angat saping tawang susah angin ngendi nggone miang kalih ing kangkung beksimi berluke ngungkuli langit Mas Tunama sidam sekaring bawun langgeng andu para temene ngatasé mung derajating Panakawan iso ngorak-arik karo barisaning para dewa. Bagong Petruk Nala Garing, kita ora gelem mundur, kita ora gelem masrahake kelawan diri kita, ulun bondo ulun boyong marang Kayuwangan. Manik Maya, lah kok ngliga pusaka kadewatan. Kakang Semar, sampun boten wonten raos sabar malih. Wonten manahipun ingkang rayipun Manik Maya. Dinten sak mangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong menapa mboten? Menawi mboten kula mentala ngumiangus padukan pring apus mriki Kakang Semar. Sabar to, ora kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong. Bagong ki wong srogal-srogol. Bagong ki wong kebak sembrono. Nek tok tanduki malah kowe entuk kewirangan dhewe larak tenan to. Dewa-dewa kalah mungsuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaling nepsu ingkang mbok ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe. Kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pring apus. Wis dalah wis.
Wis iki men durus bapak. Ora usah nesu, manut karo bapak. Nek ora manut ndak malah ora kakon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara guru kok dimetangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho. Tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe ora usah melu-melu ben bapak. Men bapak kok men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candradimaka. Lah aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng paripun Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kalian kula. Mboten badhe kula paringaken. Nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kandha. Saiki kowe kandha. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manikmaya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya wing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kaliyan kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng pangosipun kadewatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manikmaya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha. Menawi Kakang Semar mboten parengaken Bagong kula boyong dhateng Kayuwangan sakmenika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula boyong dhateng Kayuwangan. Sawise tekan Kayuwangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manikmaya. Wonten ing Kayuwangan sak mangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah napa mboten? Lakonane. Pak. Saya aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning Kayuwangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Reng rasa nangis kuwi bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki umpama ndek gegayuhan terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti ya ngiklaske. Sing jeneng wong tuwa netepi tetembungan anak pola bapak kepradah kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis ora masalah. Bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora mung mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkemmu wae. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa iki lak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kowe do nangis sing apa? Ya mengene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikate iki cacahe pira? Waduh Pak Raimu ora. Weh, ngono lho, Tru. Kan adil dengul macan. Wong kok sing diarep-arep kok warisan. Aja, Pak. Kon duwe sertifikat 3 ngandel ora. Didumse Pak, gek mati ora masalah. Bagong pancen setan tenan kok. Aja Pak, emoh Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak men ning Kayuwangan, nek bapak munggah ning Kayuwangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong.
Bagong talabuane pukulan kula ya digawa teng kayangan dipateni kula ya gelem pukulan Reng aja Reng wis terus aku ya wis tuwa umurku ya wis pirang-pirang wong urip lakune nendine kejaba mau mati bapak mati aku ya tak mati wis kira asa melu-melu ayo ora mentolo karo kowe aku ya ora mentolo karo bapak ya ora mentolo karo kowe Reng nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru kowe arep dipidana karo Bathara Guru pukulan kula mboten kantun kula ya melu teng kayangan mang pidana sisan kula Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora ndek perasaan apa-apa, Gong. Iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan tak njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Aku nang omah wae. Nek nganti aku mbok gagal gegayuanku bangun niki sapa sing dicucuk wis nek pancen do ikhlas belane aku ora masalah aku matur nuwun ya Reng matur nuwun ya Truk matur nuwun ya Pak wis do belani karo aku pun kula nggak digawa pun mboten caritaken cemplung tawa blung modar kabeh pun iya aku ngene iki nglabuhi kowe lho Gong aku ya ngerti kok wis tenang engko tak tulis nang tembok omahku pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk pahlawanku dilukis wah angel lukis matamu ki lho Reng setan tenan ratalan Kakang Semar piye panjenengan sampun ikhlas ora ikhlas sebab apa apa mati kok ora ikhlas mati kuwi sangkane dhewe-dhewe upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake Gareng ikhlas mboten ikhlas napa bapak ora ana kok kula kene urip sing sambat sebut karo sapa Petruk ya ikhlas mboten ikhlas pun nang beto kula telu-telune teng kayangan ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplungake ning kawah Candra Demuka ulun bakal maringi Dewandara lan Jayandara lawan Bagong Semar Badranaya tau nelpon ya ora wong petuk ya ora ngomong wonten sing ngoten niku karo sedulure dhewe ngarepe omah tapi ora omong wonten mboten ketoke wonge teko aku ngerti ya saiki wonge nek lungguh sikile selonjor ngarepe omah iki lho dadi adoh mergo atine ora cocok. Lah sing Kudus Jakarta dadi erek mergo atine cocok. Roh ati niku padha karo HP Bapak Ibu. HP niku lak mboten wonten adoh mboten wonten erek. Najan jarake adoh nek nomere cocok nyetel nyambung dikai getar ditelepon geder kok ngono. Jarake erek tapi nomornya ora cocok ono HP loro digendeli karet ya kelet kok tapi nomornya ora cocok kayak ono getar kaya apa ditelepon ya ora iso geder mergo ora cocok
Mulane kula sampeyan nek rabi dikongkon golek sing cocok fangkihu ma qabalakum minan nisa. Kula sampeyan rabi iki dikongkon golek sing cocok supaya iso geder-geder. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu para jamaah ingkang kula hormati rahimakumullah. Muga-muga kula sampeyan sak anak putu niku setelane iman cocok. Amin Allahumma. Supaya kumpul ten donya, kumpul ten alam kubur, ngantos sareng-sareng kumpul wonten swarganipun Gusti Allah. Wonten dalil Jawa ngeten, pethuk iku petal, petal iku pethuk. Ayo sauti sing gelem nyauti tak dongake barokah. Sing ora nyaut awas ditenono, engko kapan turu mesti mripate merem.